Jalan raya Bedah Lawak dulur-dulur, ngarepiku Balai Desa Bedah Lawak, Kecamatan Tembelang. Jenenge penasaran pengen nenggone wilayah kian ngiri anu lur, jembatan Ploso Lawas iki dulur-dulur takjak iki recommended banget. Sanajana lalu lintas cukup rame kaya iso dipirsani dhewe, tetep luwih sepi timbang liwat daerah kota lur. Terus sholat asar, istirahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku nenggone jalan raya Bedah Lawak dulur-dulur, ngarepiku Balai Desa Bedah Lawak, Kecamatan Tembelang, Kabupaten Jombang. Yen keliru tulung dulur-dulur koreksi ya. Suasanane panas banget lur. Terus ditunjang yo wis rada kesel jane. Perjalanan Kediri Jombang Tembelang ki mang yo wis jam lur. Tapi wong jenenge penasaran pengen nenggone wilayah kian ngiri anu lur, jembatan Ploso Lawas iki dulur-dulur takjak liwat jalan layang Ploso. Jadi yo penggantine jembatan, tapi jembatannya tetep kangge lur. Luwih asik lur. Iso banter amarga dalane gede. Salah siji kepengenanku kait biyen lur lagi kelakon iki. Dadi kiko medun saka jalan layang ki mudune nanggone cedake pasar Ploso dulur-dulur. Yen dibanding jembatane ya mesti wae luwih dawa lur. Saka jalan iki yen lurus arah Babat Lamongan dulur-dulur. Nanging dina iki dulur-dulur pengen takjak nenggone wilayah Kabupaten Mojokerto, dadi awake dhewe balik kanan dulur-dulur. Mengko nyusuri jalan raya Ploso Gedhek. Ana uga sing nyebut jalan raya Brantas lur. Amarga dalan iki mengikuti arah Kali Brantas mengalir. Lah kanan iki apa jenenge tiang penyangga jalan layang sing mau diliwati lur. Terus ngisore koyok biasane kreativitas penduduk iku yen enek jembatan tol utawa pokoknya jalan layang ngisore iso dadi tempat usaha lur. Cita-cita wis kait bertahun-tahun yang lalu lagi iso kelakon dina iki lur. Suasanane sik berbau lebaran titik-titik lur, mergo ya wis rada suwi panyenan meh sebulan saka lebaran. Yen saka Kertosono Ploso wis bolak-balik banget. Yen saka Ploso neng nggone Mojokerto Kecamatan Gedhek mung beberapa kali lur, iki paling aku kali kelima. Waktu iku wis suwi banget, dalane sik cilik separo niki terus aspal rusak-rusak ngono lur. Yen saiki aku yakin dalane sangat jos. Dulur-dulur engko iso mirsani dhewe sepanjang jalan raya Ploso Gedhek, Ploso Jombang, Gedhek Mojokerto kang adoh lur. Iso sak jam yen santai-santai. Ning yo kuwi dalane alus dadi asik banget. Terus aku gak ngira ya, mergo ya arang-arang liwat kene
kuwi ternyata mobil-mobil kendaraan gedhe iki ya ndadekake dalan iki sebagai alternatif lur. Nggih menghindari kemacetan yang pusat-pusat kota Mojokerto, Jombang. Iki salah siji alternatif yang lebih recommended. Jalan raya Ploso Gedhek. Ana uga sing nyebut jalan raya Brantas lur. Mergo sepanjang jalan iku nek sebelah kanane dhewe iku andil Kali Brantas. Ki ade ngliwati beberapa desa lur sing tak eling ana desa mulai ke jembatan layang mang lur, ana desa Jatirowo, terus ana desa Jati Gedong, ana desa Dadi Tunggal, terus ana desa Tapen, terus ngliwati sedikit bagian saka Kecamatan Kudu, Kabupaten Jombang. Dadi sak bubare Kecamatan Ploso, dhewe ngliwati siji kecamatan maneh, Kecamatan Kudu. Lah mengko lagek masuk wilayah Kabupaten Mojokerto, tepate Kecamatan Gedhek. Dadi kesel sing tak rasakake nang nggone Jalan Raya Tembelang mau lur. Aku mang sejatine kan salat zuhur nang nggone Masjid Agung Tembelang. Dadi lokasine masjid kuwi sebelahe ngarepe Balai Desa Bedah Lawak lur. Desane mudah diingat. Biasane kata bedah kuwi kan gandengane bedah rumah, bedah buku apa. Lah kuwi bedah lawak. Dadi aku eling banget. Oke lur, lanjut. Ning yo kuwi aku gak wani banter-banter lur, mergo ternyata lalu lintase cukup padat lan uga banter-banter. Lah, nang gone beberapa titik kuwi ana apa jenenge tambangan lur. Penyeberangan lewat perahu saka wilayah seberang lor karo seberang kidul Bengawan utawa Kali Brantas lur. Kingko videone ketoke rada dawa lur. Amarga yen wis tak pelajari saka peta, aku mengko tujuan akhir kuwi nang nggone Kecamatan Dawar Blandung, Kabupaten Mojokerto. Salah siji kecamatan kang tak idam-idamake banget lur. Amarga urung tau tak parani ngono lho. Jenenge kan wis rada menyeramkan ya. Blandung kuwi yen istilah nek daerahku kan maling kayu neng alas ngono kae. Mbuh lek nek daerah liya apa ya ngono istilahe. Lah kuwi jenenge Kecamatan Dawar Blandung. Cuman aku kan duwe kenalan neng kono, aku iso mampir. Terus kenalanku kuwi seorang piantun profesine dalang lur. Dalang Jawa Timuran. Suasanane cerah banget. Aku ra mbayangke lho yen udan, tapi yo ora ngerti wong pancen kala-kala dina-dina ngene iki isih udan lho sanajana gak rata. Ki sawetara isih wilayah Kabupaten Jombang lur. Masuk Kecamatan Kudu apa Kudu macane, terus lagi nenggone masuk wilayah Kabupaten Mojokerto, Kecamatan Gedhek.
Lah kene Dam Menturus dulur-dulur jenenge. Kanan jalan mau lho. Lek wis liwat dulur-dulur iso di balekne maneh yen pengen nonton Dam Menturus. Terus untungnya lur, wit-witan gede cukup akeh kiri jalan. Ndah neo yen ora ana wit-witane, makane aku yen dolan kok terus daerah ora ana wit-witane pinggiratan wis bakal jarang tak liwati lur. Yen gak kepeksa. Ki lur Sawangen truk-truk gede go liwat Jalan Raya Ploso Gedhek. Yen perjalanan waduh ngene iki yo gak patek teliti lur aku nyawang desa-desa. Apa meneh minim petunjuk lur. Terus ana petunjuk ngono cilik banget dadi diwaca karo mlaku ngene iki ora pati ketok lur. Kene iki yen gak kliru wilayah Tapen lur. Desa Tapen. Kecamatane mungkin iki wis Kecamatan Kudu. Tulung dulur-dulur kang manggon sekitar kene disepil ya, dijlentrehke apa bener wong ya jenenge karo mlaku. Yen digawe santai-santai tenan ya ora mungkin lur. Teko Dawar Blandong iso-iso wis sore apa bengi ngono. Teko omah kapan kok tetep yen sepi ngebut lur. Ora iso ora ngebut. Apa meneh dalane halus memungkinkan nggih ngebut. Yen wis ana kiri jalan pabrik gula, mbuh lali jenenge kuwi awak dhewe wis masuk wilayah Kecamatan Gedhek lur. Apa mungkin ki ya wis masuk wilayah Kecamatan Gedhek ya pinggiran. Asik nyaman lur yo mungkin yen diukur secara jarak ngono yo adoh banget mergo pancen mengikuti lekak-lekuke Kali Brantas lur. Lah terus sing kena ngeniteni kuwi yen awake dhewe masuk wilayah Mojokerto kuwi nang tempat-tempat tertentu misale gapura kecamatan utawa gapura desa kuwi bentuke kaya gapura kerajaan lur dadi khas. Yo lur iki wis masuk Gedhek lur iki. Kecamatan Gedhek, Kabupaten Mojokerto. Ya, ya toh kanan jalan. Gapurane kaya gapura kerajaan lur. Dadi sanajana gak ana petunjuk, didelok saka gapurane wis ketok yen iki wilayah utawa daerah
Kabupaten Mojokerto. Kediri Mojokerto yen liwat tengah jane ya mung sak jam setengah, paling lambat 2 jam lur. Yen liwat Ploso terus Jalan Raya Brantas iki mau yo luwih adoh umpama nyang Mojokerto lho lur. Cuman amarga tujuanku neng Dawar Blandung, wilayah Kabupaten Mojokerto sisih lor wis berbatasan karo daerah Lamongan karo Gresik lur, makanya aku liwat kene. Oh iya dulur-dulur, kanggo dulur-dulur sing lagi ngerti channel iki, ojo lali tekan tombol abang, tombol subscribe. Terus karo dulur-dulur liyane sing wis subscribe utawa durung, yen nonton video iki ojo lali dibagi, terus ditekan tombol jempole like, yen sempat uga komen titik-titik gak apa-apa supaya aku tambah regep lur. %99 sejauh iki mang dalane jos lur. Jadi jalur iki recommended alternatif saka Kertosono, Mojokerto, Surabaya lur. Termasuk uga recommended Kertosono, Jombang, Mojokerto, Lamongan, Gresik iki recommended banget. Sanajan lalu lintas cukup rame kaya iso dipirsani dhewe, tetep luwih sepi timbang liwat daerah kota lur. Nah, iki lur, neng petunjuk mang ngiri arah Lamongan. Nah, berarti pertigaan ngarep awake dhewe menggo ngiri lur. Yen nganan menyang kota Mojokerto. Awake dhewe yen ngiri kingko sadurunge Dawar Blandung liwati wilayah utawa daerah Kecamatan Jetis lur, Kabupaten Mojokerto. Terus engko bar Kecamatan Jetis yo liwati saiki wilayah Kecamatan Kemlagi lur, lagi Kecamatan Dawar Blandung. Dalane yo jos lur, tetep sian mbungko lek wis mlaku pirang kilo apa yo tetep muga-muga ae. Mergo pancen lagi pisan iki liwat kene lur. Ya niki wis mulai sepi lur lalu lintas. Engko dulur-dulur iso mirsani dhewe, jarang banget kendaraan liwat. Beh panas lur. Ki mau aku yo leren luhuran nang gone masjid Bedah Lawak mang lur, Masjid Agung. Ki gung niat leren lur, engko langsung ae nang gone Dawar Blandung lur. Biyen yo
pernah lur mlaku-mlaku tapi yo gak sampai Dawar Blandong ngono terus balik maneh. Mergo jaman kuwi dalane angel banget lur. Jaman awal-awal tahun 2000-an maksudku. Yen semangat no rasa kesel ilang lho lur. Mergo semangat pengen ngerti kaya apa daerah kang dijenengake Dawar Blandong. Ki diarani Jalan Raya Jetis Dawar Blandong lur. Uga ana sing ngarani Jalan Raya Mojokerto Lamongan. Tapi Lamongan sisitan lur tembuse. Lek jalan utamane sing neng Lamongan yo saka Ploso mau lurus ngalor liwat Babat lur. Alhamdulillah nang gone Jawa iku dalan-dalan rata-rata minimal wis aspal lur. Lho, ngarep kuwi nang gone perapatan ana pos polisi lur cilik jenenge Kemlagi. Lah iki wilayah Kecamatan Kemlagi lur. Jeneng kan yo aneh Kemlagi. Yen aku nang daerah Kemlagi wis tau lur, ora liwat kene mau. Dadi sadurunge apa Gedhek ya masuk pinggir Gedhek mang ya menjelang Gedhek wis menggok ngiri. Kicor lur dalane. Nah, iso mirsani dhewe lur gapura-gapura. Lah lur iki critane. Ki mang aku ngecek kameraku. Nyatane sebagian uga kerekam lur, dadi nek pirang kilo ngono iki juk-juk wis teko bulak utawa alas to lur. Ngono ki lho lek gak dicek kadang-kadang. Iki wis balik meneh masuk wilayah berbau-bau alas lur. Se halus dalane. Ketoke sampai Dawar Blandong uga halus lur. Berarti yo jos lumayan Jawa Timur. Padahal duwe desa lur iki jauh dari pusat kota sing diliwati awake dhewe. Jane akeh warung lur, cuma aku wis selak pengen teko wilayah pusat Kecamatan Dawar Blandong, Kabupaten Mojokerto. Akeh kulineran kiri kanan iso dipirsani dhewe lur. Ki yen gak tiru wilayah Kecamatan Jetis sisih pinggir lur. Ketoke sedelok maneh awake wis teko wilayah Kecamatan Dawar Blandong, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur. Anu lur, mendung. Muga-muga ora udan lah. Sing jelas aku teko Dawar Blandong sore lur, sekitar jam 3:30-4 tok wisan. Asaran mengko nang Masjid Dawar Blandong, golek masjid sing apik lur. Lur ana tanduran godhonge ketok kuning-kuning kaya
tanduran tanaman kayu putih lur. Jadi memang sengaja ditanam lur. Jadi memang kebun komoditas kayu putih. Jane yo pengen mampir-mampir cuma mendunge apa jenenge kandel banget. Pedian udan sik jauh saka pemukiman nih lur. Kita mulai masuk wilayah betul iki wis wilayah Kecamatan Dawar Blandong, Kabupaten Mojokerto. Wilayah kecamatan kang paling pinggir lor saka tlatah Kabupaten Mojokerto lur. Jadi jedis kemlak anu mau gedek terus jedis terus iki Dawar Blandong. Lah mungkin kulone jedis kuwi Kemlagi. Kene lur wisan pasar iki pusat Kecamatan Dawar Blandong. Nah, gapurane iso didelok dulur-dulur khas wilayah Kabupaten Mojokerto. Ki bukti TK Negeri Pembina Dawar Blandong, Desa Pulorejo, Kecamatan Dawar Blandong, Kabupaten Mojokerto. Dadi ki desane Pulorejo lur. Ki wayahe golek masjid lur karo wis kuweju tanganku nyekel setir. Gak leren blas lur kok anu mau koploso bayangno. Ki aku arep layah rodok suwi lur bareng salat asar ku lagi nanggone koncoku. Lah kiri jalan lur enek masjid cukup gede. Ki mang enek perapatan lur yen ngiri arah Lamongan terus yen nganan arah Kedamaian Gresik lur. Perapatan buri ki mang lho. Ki sing penting pokoke ndang parkir terus sholat asar istirahat. Masjid Agung Mujahidin, Desa Pulorejo, Kecamatan Dawar Blandong, Kabupaten Mojokerto. Ngarepe kuwi Balai Desa Pulorejo lur. Yen sebelah kirine Balai Desa mau koyoke kantor kecamatan lur. Sepi lur kondisine, ditunjang yo mendung banget. Oke lur, jadi iki video bagian pertama. Engko keseruannya aku mengunjungi tempat-tempat tertentu tak kek bagian kedua dulur-dulur. Sawetara sakmene dhisik. Wassalam.